ditoto Pak Rasid, ditoto Pak Yid. Pendekar Tiban dari Tulodo Karyo yang sebelah timur, yang sebelah barat Kang Mas Eko Bolo Sewu mempercaya lagi. Yuk, hoi. Matur suwun Mas Rian dan dari pecut. Panggilan kepada Kang Mas Agus, Mas Denny, dan dari Wajak, pendekar dari Wajak, Kang Mas Denny, dan Kang Mas Agus dari Pasopati, dari Pasopati Kota Trenggalek, dan Kang Mas Negro dari Wajak diharapkan untuk naik ke atas panggung. Saja pates tor katon ayu yen tak sawang katon guyang guyu jebulane anake tak setu kapan bisa diatur nyanding sliramu. Yang tidak berkepentingan jalankan turun dari panggung Mas. Kesane sing delok saka kono. Yo, mudune lho ora dadani pecet mudune. Sing ora dadani pecet mudun. Mas Yabik, matur suwun. Dari Bolo Sewu sing gondrong Bolo Sewu Ujung Cangkring, Kecamatan Pager Wojo. Yang dan sebelah timur yang pakai helm adalah pendekar Tiban dari Tulodo Karyo, dan bisa melutuk di bawah asuhan pimpinan dari Panjenengan Bapak Rasid, pendekar Tiban ini Pak. Yo ditoto Pak Yed. Kapan bisa uripnya biji jalur apa dik bakal tak. Sekali lagi panggilan kepada Kang Mas Agus, pendekar Tiban dari Gajah Putih Kota Trenggalek, Kang Mas Ipin, Kang Mas Denny yang dari Kota Wajak, Gedung Kote Kota Wajak diharapkan untuk naik ke atas panggung. Wani orang waton siramu jelema tak wong Wajak wani orang. Mas Negro dor cetar membara. Oh, salaman. Ini putranya Bapak Supri Tiban Kundang Bolo Sewu. Yo gantian. Sing ora dandane ujun munduno. Matur suwun Kang Mas Rian. Ya, bersama Mak Rosi Tiban Manunggal Roso.
Kang Mas Jarwo. Galek Kang Mas Galih, matur suwun rawuhipun Kang Mas Galih. Bapak Keno dari Segawe, terima kasih matur suwun. Untuk pergantian wasit, Kamas Negune. Dari kota Ngantru, Tunggal Kerwo, Mas Pipit dari kota Ngantru. Bro, penggemar kuban, bukan kamu. Hai. Ayo Kang Mas Pipit. Muyoto ada dari Jun. Ganti helm nih. Untuk pergantian wasit Kang Mas Muyoto dengan Kang Mas Tamat. Pak Tamat untuk pergantian wasit. Pak Tamat karo Pak Muyoto. Kang Mas Negro tiba nih. Yo, jodone, jopane, jodone. Pendekar kurang satu mas, kurang satu sih. Ora apa-apa pendekar. Mas Johan, matur suwun rawuhipun Kang Mas Johan. Yo salaman, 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 konco dewe. Ya Mas lawan, di bawah adalah kawan. Yo aja rayan, aja rayan. Pak Muyoto, pergantian wasit. Pak Tamat, Pak Tamat. Oh Kang Mas. Ganteni Pak Yed, diganteni. Tuh, salaman dhisik.
unggul. Wis para pandai. Moyoto sing awas hitungane. Awas. Lenane lor, awas. Panggelujung, panggelujung. Panggelujung. Siap. Panggelujung lor. Awas pandai. Oh. Enak nih. Oh, gimana? Awas ya. Atau dhuwur-dhuwur. Awas, coba dhuwur-dhuwur. Apa-apa. Dhuwur-dhuwur. Monggo. Oh, Pak Moyoto, diteliti, diawasi. Awas. Selapane, yo, siap. Mikir tansah kedlarong tresnaku nalikane aku ninggalke sliramu abot sajrone ati ing nalika kuwi brebes milih kang dadi saksi ning tresnaku mring sliramu raso melah mung kahanan kang tansah dadi bepalan atiku rasu wawa ninggal tresno ditonto solahe mas ning ra bisa ati malah dadi bandan kowe jare baten urip ati miris saben dina atus tangis ya mas hati-hati lara gonku ngampar saya lara ninggal tresno gemeter gonku nalaksa ketering ati Mas dari bareng ora bisa manunggal nyawiji aja manggah nang dhuwur musuh nang isor dadi bolo wis dadi kabeh aturane kanca wong tiban ngono kuwi halaman ku Mas ditopo manut aturan wasit enak katanane Mas dari dok cangkring yo karo kabeh hari doyo oke jogete Mas ayo jogete ayo ditoto nadae ambrih ora iso meneh kepriye ho padha ditonto dhewe nadae ambrih ora iso meneh kepriye iki pamedhung tangring ora krese kurang satu kali ya yo jogete Kang yo
Ayo joget ayo. Go! Hai. Salaman Kang Mas yo, salaman. Kanca panggah. Nganggur dadi lawan nangser dadi bolo. Kurang satu. Oke, ha, hei. Iki podo deg-degan tigan. Sing alon ngidul. Mesti ana kabeh. Hei. Satu. Ora apa-apa. Kurang satu. Ya, salaman Kang Mas. Kanca panggah nganggur lawan nang isor dadi bolo.